Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bolo. Selamat beraktivitas tentunya. Isi arep nyemprot bolo. Tak review masalah obat dhisik bolo. Tak tutuhi obat-obat yang pendino aku nyemprot. Iki Bevidor, Skor, Antrakol, dan ojo lali nganggo iki bolo. Iki wis jagunge wis berbuah rodok gede. Iki obat uler bolo. Iki nganggo Vitera. Obat uler bolo. Iki ning toko-toko wis akeh iki bolo. Obat uler iki tak rendem karo banyu anget ben cepet ajur. Jagunge kae wis sakmono wae ya bolo. Wong tani iki aja nanggung-nanggung. Ya semangat wae. Oke.